Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ikhwanihi min al-anbiya' wal mursalin wal malaikati al-muqarrabin wal malaikati al-musayyidin wal musayyidin wa sahabati wa tabi'in wa tabi'i tabi'ina bi ihsanin ila yaumiddin khususan lirruhi. Syekh Hayatus Sanati muallif hadzal kitab Syarhul Nikah Al Haddathiyah, Allahumma fi lahu warhamhu wa afihi wa afwahu wa ila arwahi khususan min jami'at kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat min masyari lati lama gharibiha min yaminiha ila shimaliha min qahn qab khususan min ahli kuburina wa duriyatina wa akribahina wa masyaihina wa alimina wa rabbi rohina syaunillahi lahumul fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 13. Apa? Tekan apa? Bismillahirrahmanirrahim. Man lam yadfa'an hul faqra qalilul mal lam yuhasil lahu al-ghina kasiruhu. Kadzalika man lam yantafi bi qalilil ilmi fa huwa minal intifai bi kasirihi abadu. Bismillahirrahmanirrahim. Man utawi sapane wong iku lam yadfa ora iso nyegah anhu saking man al-faqra ing fakir. Apa sing ora iso nyegah? Apa qalilul mali sithike bondo. Lah nek ora iso nyegah fakir iku mau saka sithike bondo, lam yo hasil mongko ora iso ngasilake lahu maring man apa lahu maring man alhina ing semugi. Apa kasiruhu akei mal. Apa kasiruhu akei mal. Kadzalika iku kaya mengkono-mengkono man lam yadfa'an hul faqra qalilul mal lam hasil lahul hina kasiruhu. Man utawi sopone wong iku lam yantafi ora iso ngalap manfaat iku lam yantafi ora iso ngalap manfaat sopoman bikoli lil ilmi kelawan siti ngilmu. Fawa mongko utawi man minal intifai saking ngalap manfaat bikasirihi kelawan akai ngilmu iku ab adu luwe iku ab adu luwe nawa adu iku ab adu luwe adu. Man utawi sapa wae iku lam yatfa ora iso nyegah sapa mak iku lam yatfa ora iso nyegah husain man al faqra ing sifat fakir. Fakir iku mau butuh. Fakir iku maknane butuh. Fakir atau butuh hajatahu ing hajate man ila darurati ma'asihi. Maring keharusan penguripane man ila darurati ma'asihi maring keharusan penguripane man atau darurati penguripane man keharusan atau darurat allati hiya daruratu ma'asihi tangkodi
kang entek pangkal di kang entek opo alati bi adna syai'in kelawan luwih ndek-ndeke swiji-wiji minat dunia saking dunya. Apa qalilul mali sidi ibondo wawa utawi qalilul mali iku ma perkara yakfi kang nyukupi, yakfi kang nyukupi. Yakfi kang nyukupi opo mahi ingman lima asihi maring penguripane man, lima asihi maring penguripane man. Filibasihi ing dalam pakaiane man, filibasihi ing dalam pengurip ing dalam pakaiane man. Wa mat'ami hilan panganane man, wa mat'ami hilan pakanane man, wa maskani hilan panggonane man. Wa adai hukukihi lan oleh nekanine piro-piro hae man. Wal insanu utawi menungso iku yakfi nyukupi hi ing al insan fi asli ma'asihi ing dalam pokoke penguripane insan. Apa kisratun sitik, apa kisratun sitik tasuddu kang bisa buntu, tasuddu kang bisa buntu, tasuddu kang bisa buntu apa kisrah jau'atahu ing luwiye al insan. Jauh antahu ing luwiye tong ngelai tong lapare al insan. Wasyarbatun lan opo wasyarbatun lan opo sak ceguan, wasyarbatun lan opo sak ceguan tanpa ukang bisa nolak opo syarbat atsa tahu ing ngelai insan, atsa tahu ing ngelai insan. Wakisaun lan opo rupo sandangan yuwari kang bisa nutupi opo kisah jasa dahu ing awae insan. Wamaskan lan opo rupo panggonan, wamaskanun lan opo rupo panggonan. Iki disebut kitab ya. Iya, nah opo. Bismillahirrahmanirrahim. Tasuddu kang bisa buntoni jau'atahu, wa syarbatun tadfa'u atsatahu, wa kisa'un yuwari jasadahu, wa maskanun yukinnu kang bisa ngrekso, yukinnu kang bisa ngrekso apa maskanhu ing insan minal hari sangking panas wal bardi lan adem. Lam yuhasil mongko ora iso ngasilake lahu maring man opo alhina semukeh an hajatihi sangking kebutuhane insan atau man, an hajatihi sangking kebutuhane man alati iyo hajat tak mulu tak malu kang angen-angen ing alati opo nafsuhu jiwane man, apa nafsuhu jiwane man, apa kasiruhu akai mal, apa kasiruhu akai mal. Bal kullama yaksuru bali semangsane ono akeh ya, bali arikolone akeh apa sing akeh maluhu bandane man. Tak suruh mongko ya dadi akeh opo amaluhu angan-angan iman. Fala tangko dia mongko ora habis-habis opo ma ila antak hudah maring arep yen tau ngalap opo al mautu mati bi unukihi kelawan guluni insan opo ma. Waya juru lanari opo al mautu narik ila hufratihi maring luwangane al maut wahidan nan halijin
wahidan lan hale ijen masluban tur hale diilangi anu saking insan apa man utawa insan padha ae apa ma perkara jamaah kang wis ngumpulake jamaah kang wis ngumpulake sapa insan hu ing ma tarikan tur hale ninggal iya hu ing hiyoma liman kedue wong ya tamat tau kang ngalap seneng-seneng sapa man bikat dihi lawan rekodoyone man bahwa utawi man utawa insan iku mahmudun dan alap sapa bihi man filah dihi ing dalam luang landa iman kadalika iku kaya mengkono-mengkono qalilul mal lam yuhassil lahu hina kasiruhu ila akhirihi man utawi sapa wonge iku lam yang tafi ora iso ngalap manfaat sapa man piko lilil ilmi kelawan siti ing ilmu bahwa utawi man iku ayak lama ngarepe ngerti sapa man na'anna ta'atallahi sak temene ta'at maring Gusti Allah na'anna ta'atallahi dan sak temene ta'at maring Gusti Allah iku sababun dadi sabab iku sababu sawabihi dadi sebabe ganjaraning man waridahu lan dadi sebabe ridhone man wa anna maksiyatahu lan sak temene duraka ing Gusti Allah atau Rabb iku sababu iko bihi dadi sebabe siksane Gusti Allah wa ghadabihi lan bendune Gusti Allah wal intifa lan ngarap manfaat bihi kelawan Gusti Allah ida alima nalika ngerti so man sayan ing siwici-wici minat ta'ati sayang ta'at fa'ala mengagawi atau ngelakoni ngelagawi atau ngelakoni bismillahirrahmanirrahim fa'ala mengelakoni sopaman hu ing sayan minat ta'at lahu krono arai Gusti Allah atau Rabb wa idza limana likane ngerti sapa man sayan ing suwi-wiji minal maksiati saking maksiat ya taroka monggo nuli ninggal sapa man hu ing syai lahu krana arahe Gusti Allah bahwa monggo utawi man minal intifai sing ngalap manfaat bikasirihi kelawan akeh ilmu iku abadul yato balwa balik utawi man iku kama salil himari koyo umpamani keledai ngerti ya keledai ya sami sore jarak keledai bingol bismillahirrahmanirrahim kama salil himari koyo padane keledai yakmilu kang gowo apa khimar gowo asfaron ing pira-pira lempiran asfaron ing pira-pira lempiran kitab suci wa ing kota senajan menempuh sapa man megot sapa man fitahsilihi ing dalam oleh ngasilake ilmu asfaron ing pira-pira lempiran wala yazdadu lan ora iso diri tambah minallahi saing Gusti Allah illa tartan kejaba kausir wala fi iqabihi lan ora ing dalam siksane Gusti Allah illa idrarun kejaba napa niku dlurung illa idrarun israra apa idrarun illa israran kejaba dlurung walaula ilmu lan lamun orang lan lamun ora ono utawi sifat aris iku maujud walau lahil muhu lamun ora ono utawi sifat aris iku maujud anhu sangking man lakon laba mongko nyekti balik mongko nyekti nopo balik
Langkon laba mongko nyekti balik. Hu ingman balik hinjiron ing malih nopo? Cewek. Au himaron utawa ing malih ledai. Na'udzu billahi al-ghafar. Na'udzu nyuwun perlindungan sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah al-ghafari kang maha pangapura. Min istiyadituyanihi. Min istiyadituyanina. Ngoten nggih. Min istiyadituyanina saking tambahi lacut kita. Wa isyanina lan tambahi duraka kita ma'a kasrati ulumina sartane akae pira-pira ilmu kita. Ma'a kasrati ulumina saking pira-pira saking akae pira-pira ilmu kita. Tak terangke. Tak terangke tak jamin ora paham. Ora terangke tak jamin ora paham. Ini diterjemah langsung ditulis. Ya, ditulis diterjemah. Man lam yadfa anhul faqra qalilul mal lam yuhassil lahu alghina katsiruhu. Ini ditulis. Barang siapa yang sedikitnya harta tidak bisa menjadikan dia fakir, maka banyaknya harta juga tidak bisa menjadikan dia kaya. Kalian ini boleh ya? Barang siapa yang sedikitnya harta tidak bisa menjadikan dia fakir, maka banyaknya harta juga tidak bisa menjadikan dia kaya. Samun. Dalil ini boleh Pak Samun? Dalil ini bisa kas. Barang siapa yang sedikitnya harta tidak bisa menjadikan dia fakir, maka banyaknya harta juga tidak bisa menjadikan dia kaya. Penjelasannya ngeten. Duwe bondo sithik iku dhewe ora rumangsa fakir. Walaupun bondone sithik. Kayak orang solihin motor orang duwe apa meneh mas-masan gampangane ngono ya sing dipangan sesuk kuwi kadang-kadang mbah mau tapi dia tidak mau peduli kaya ngono ki mau duwe bondo utawa orang duwe bondo dia ora rumangsa fakir santai wae. Nah, ana wong sing kaya ngene iku mau, mbok dikeki bondo akeh ya ora rumangsa nak dhek sugih. Ibarat penting. Artine opo? Ngene. Dikeki bondo sithik ya dhek ora rumangsa susah. Dikeki bondo akeh ya dhek ora rumangsa seneng. Krana opo? Krana ana konsekuensinya masing-masing. Dikei bondo sithik mesti dhek ya ora perlu angen-angen sing ngoyo-woro. Kudune ngoten. Makane nyate. Gajian 2 juta. Iki ora usah pikirane arep tuku Alphard, arep tuku Pajero. Arep tuku Fortuner ora usah. Makane pikirane ora usah fokus sing
fokus karo sesuatu sing ora masuk akal karena bodhe memang ora duwe duit. Ikilah sing dikarepake wong sing ora duwe duit iku ora dadakake dhewe fakir, umpama dhewe dikei duit akeh ya ora dadakake dhewe sugih. Maksudnya bi, nanti kita duit aje, santai lah. Tiga duit aje, santai lah. Tapi kerasa aje, nak duit aje, aku mau jadi aku rakyat di TT. Layu duit aje, kau yang orang ini, ikut jadi aku rakyat duitku. Ojo nanti aku dikalahi karo duit. Ojo nanti aku dikalahi karo harta benda. Ojo nanti aku di gawe budak harta benda. Makanya DE ora sombong, DE iku mau menasarokan duit miturut kehendak Gusti Allah. Dikei duit citik ya ora krasa fakir, dikei duit akeh ya ora krasa sugih. Ora kaya sampean. Dikei sugih sithik wis kae-kae. Bujo tambah pengene kendaraan Avanza Xenia ora kanggo krono duwite napa akeh pengen diijolke Fortuner diijolke napa Pajero diijolke macam-macam duwite akeh keinginane akeh lha ora karo sing di karepke kare mangkolah hikmah yang kedelapan ini tidak. Mangkolah hikmah yang kedelapan ini adalah barang siapa yang sedikitnya harta tidak bisa menjadikan dia fakir, maka banyaknya harta juga tidak bisa menjadikan dia kaya. Sugih yo de'e yo biasa, fakir ya orang susah. Nah caranya aku ora pengen karo sing glamour dunia itu aku ora pengen padha karo jenengan krana napa? Krana uang iku mau durung melakukan penak, kula tuh wis penak malah kula pengen uang dorong duwe mobil, kalau insya Allah harus duwe mobil dewi. Uang dorong duwe nawa kendaraan, kalau harus duwe kendaraan. Uang dorong iso kuliah, kalau harus iso kuliah. Uang dorong duwe HP, kalau harus dodolan HP, kalau harus diwarta. Uang dorong duwe HP, sing isine kartu irgane sama menang. Kartu itu regane 750.000. Kartu sepati sing saiki rega 5.000 iki lho. Kuwi kula tau tuku regane 750.000 sing 10 digit. Sepati iki. Lah regane napa? HP pada saat itu simet C35, C25 Nokia apa weh, Nokia 10 boleh ya, weh kalau wis duwe, jadi ini kalau ini mau saya ini ada mobil, ya serape ini nunggu yang duwe aku duwe para kalau para senang ini semua sederhana nonton ini nah ikilah, sing dikarepake umpomo sampean iku mau diganjar orang duit-duit, ya orang jadi fakir. Umpama sampean diganjar sugih ya ora semugih, ya ora seneng, ya ora sombong, biasa. Kaya ngono ki mau wis kabeh wis tak lakoni. Paham mboten iki? Lah biasane wong iku mau sing kemaki sing sombong iku wong sing kere terus kaya mendadak. Lah iku petingkah. Sing asale iku mau kere, fakir terus kaya mendadak. Utawa dhek iku mau dari keturunan wong sing ora duwe terus
gegek dengan usaha yang begitu sukses dengan cepat, akhirnya dia baik pun suka mendadak. Wah, tinggalnya macam-macam. Asalnya akrab, sombong. Asalnya kambek kia ini munduk-munduk, salaman-salaman diambung. Wih, salaman orang gelap diambung. Lapo, kia ini melarat tuh. Kia ini naraudut, cing ngawai aku raisa udut tuh. Aku kan ngambung tangannya, syuk dimen. Oh no. Oh wey gue. Lagi jenenge uang sing ora tau sugih tapi sugih mendadak sing kaya ngene iki lho. Padahal dipun elekake kalian sarah ikan niki mau. Uang niku mau sing hebat iku mau ora duwe duwite ya dhek ora krasa fakir, dhek sugih ya ora krasa semu sugih. Santai wae ngono lho maksudnya. Mohon maaf. Begitu pula kadzalika man lam yantafi biqalilil ilmi fa huwa minal intifai bikasirihi abadu. Orang yang tidak bisa memanfaatkan ilmu yang sedikit ditulis. Orang yang tidak bisa memanfaatkan ilmu yang sedikit, maka orang tersebut apabila dikasih ilmu yang banyak, maka dia akan semakin menjauh dari Allah. Maka dia akan semakin menjauh dari Allah. Sing sapa wonge dikai ilmu sithik bae ora iso manfaatake, iku umpama dikai ngalim iku semakin fasik. Semakin beling. Karena apa? Karena dhewe wis pengalaman ngelah ngapusi Gusti Allah. Wong sing melanggar hukum kan wong sing pinter. Hukum. Asa bodho-bodho iku ana ora. Ora patek. Contone pinter ngelah-ngelah iku ta, contone kemarin wis tak terangake. Ya. Dheke wong sugih tapi pinter. Untuk menghindari napa? Zakat. Zakate ternak piro? 40. Kudu ana 1 tahun haul namanya. Nisabnya 40. Ternak. Tapi berhubung dia pinter, sak durung itu setahun, ya, sak durung itu setahun, mana ini setahun nih, nama niku sawal gitu, atau poso, ya, ya kurang setahun niku mau dijual barang ini, ya, patang puluh siji dijiko loro, tinggal 39, akhirnya dia orang kena zakat. Lagi jenenge helah. Iki wong pinter apa pinter? Wong pinter apa sing bodho? Pinter, ngalih apa ngalih? Ngalih. Makane wong iku mau kok dikei ilmu sithik kok ora iso manfaatake. Dikei ilmu akeh yo semakin ora iso manfaatake, malah semakin adoh sangka Gusti Allah. Paham mboten iki? Paham ya? Supri dikain ilmu siti isone ngur wudu, sarane wudu, rukune wudu. Isone kuwi teng ora dilaksanake blas. Wudune sembarangan. Lho pri wudune kok ngono ki alah opo gampang. Lho ilmu kuwi lho dimasalahke males. Ribet. Contone ngono dikain ilmu siti kuwi ora dimanfaatake. Upama supri kok dikain ilmu akeh malih tenanan, dhek dadi fasik. Orang semakin ngalim, semakin tunduk ibadah karo Gusti Allah, para semakin fasik, menentang, ngelah, semakin jauh dari Allah. Maksudnya ngapa? Makanya intine sampai niku mau, walaupun duit-duit cithik disyukuri, ojo nganti duit cithik dadekake sampean niku mau banget fakire, banget butuhe karo duit. Sehingga
uang iku mau nak banget butuhi karo duit iso menyebabkan menggadaikan iman kadal fakru ayyakuna kufra meh-meh wai kefakiran iku mau iso dadake uang iku mau dadi kufur. Iya toh otaknya ngeleh anaknya orang yang makani bojone terlalu bener rumangan. Niku umpama terus ana wong kowe tak bantu gelem tak kei duit sak juta gelem tapi nek ana syaratte syaratte opo kowe pindah agama kowe pindah agama iki ora pindah anakku mati bojoku kelaparan pindah tapi kok rasane kok kufur rasane piye jadi murtad dan lain sebagainya lah ini gara-gara kelaparan kepikiran meh-meh wae kepikiran iku mau iso dadake wong iku dadi kufur. Kowe yo iso ngono iki mau. Kowe ngamulo karo wong sugih. Kowe kadung apik. Kebutuhanmu dicukupi karo wong iku mau. Sehingga wong iku mau merintahke kowe sembarangan wae. Wae kerja. Wae adzan, wae salat, wae apa kowe ora usah. Praise sholati, oh sholat iso yisirno kerja, kelemak, kelemak ini bawa kosong gak apa? Buka buka orang orang buka orang wani nanti pecat muka, rasanya piye akhirnya berhubung gue butuh karo duit nak orang muka, anakmu kelaparan dan lain sebagainya akhirnya wakad dan fakruh ayyakuna kufra meh-meh wai hampir-hampir saja kefakiran itu bisa menyebabkan kita menjadi kufur karena yang memang lah iya ya aku harapra manut dia yang menjuradanku tapi aku gak akan posok iya ya aku jadi orang-orang manut tapi kenapa enak rasanya dia wis bantu kebutuhanku dan lain sebagainya. Nah ini tersandra. Rono apa? Rono sang panikumu terlalu mendewa-dewakan harta benda. Nyantai wae, duit-duit ya rasa ora usah kemaki, ora usah seneng-seneng, ora di duit ya rasa sedih-sedih, biasa-biasa saja. Biasa-biasa aja. Jadi gitu. Lepas itu pak orang semakin alim, tapi semakin ada song Gusti Allah. Ono kata, teman kelingan peristiwa Barseso. Barseso itu ahli ibadah, bahkan muridnya itu ribuan. Muridnya ribuan. Lan murid iku mau rata-rata iso madhur. Murid bar seso. Walid santrine ribuan. Tapi mati dalam keadaan su'ul khotimah gara-gara apa? Gara-gara dhe'e dibujuk karo setan, pertama ora iso, kedua ora iso, ketiga terbujuk. Alim terokoh makanya nak ana wong alim iku mau kok fase beli duga iku mau masya Allah sebuah kehancuran kamu bodoh ini orang-orang efeknya orang pada obat nanti contohnya ana wong alim muridnya wakeh kok terus juga terus ngombe ngomben-ngomben dan terus konangan lah. Kayak mau orang paklis nih kono mau benar-benar fly. Iku terus kesebar tekan dindi. Dan nah, Akmal orang popo cah nom orang dipengaruh. Lo popo nih aku ngurung kita terus sepi itu. Taman ngurung ya muridnya ya isi. Lah ya ya guruku apa yang ngono. Sebuah kehancuran orang alim apabila melakukan kemaksiatan. Makane nek ana wong alim kok melakukan kemaksiatan ngilmune akeh ning ora iso nglakoni iku ibarate kaya khimar.
kaya napa khimar sing gawa dimomoti kitab su kitab suci. Kitab suci. Penanda wong alim winter ning ora iso ngamalke ilmune iku padha karo khimar nggawa kitab kitab suci. Kira-kira ana manfaatnya napa mboten? Tidak ada manfaatnya, bahkan menjadi cemoohan. Kitab suci yang begitu sucinya kok teko dikeke napa gegere napa khimar pelecehan. Lah ana wong alim kok ora iso nglakoni ilmune iku pelecehan terhadap ilmu pengetahuan. Makanya masalul ladina humilu taurata tsumma lam yahmilu kama salil khimari yahmilu asfara. Yahmilu asfara. Surat Jumat ayat 5. Surat Jumat ayat 5. Masalul ladina humilu taurata tsumma lam yahmiluha kama salil khimari yahmilu asfara. Perumpamaan wong-wong sing nggawa kitab Taurat ning dheke iku mau ora iso nglakoni apa sing dikarepake ning jero kitab Taurat iku mau padha karo umpamane ana khimar nggawa dimomoti kelawan kitab suci utawa napa lembiran-lembiran iku. Contoh mana ini? Ono wong ngalim tapi ora iso ndhokoki ilmune. Contoh mana ya? Udine pidato mau itu iku ono nggone. Tapi berhubung dhek iku saking ambisine pengin dadi kiai ning ora ono media, ora ono sarana. Dhek pengin tenan duwe musala, duwe pondok pesantren, ada masjid, tapi ora ono. Ning dhek ngalim, akhir apa jan? Dia jagongan bego bodoh-bodoh maco dalili bedel bayem dalili nyebar wine dalili dalil we neng dalan petok dalil apa-apa dalil nanti wong sing kepetok dek iku bosan lah we dalak tulak dalil tulak dalil ya iku mau jengen nih podoh iku mau podoh iku jadi wesong ngegun-ngegun lagi. Biasanya orang itu menurutmu pengen jadi kiai, pengen jadi orang yang pengaruh, pengen jadi orang yang hebat. Ini orang yang saranane. Orang yang orang undang kiai aku tadi, padahal aku pengen diundang iya. Nganti ada itu orang gini mabuk mimpin doa. Lah kiai ini yang asli bisa itu orang yang tua. Terus ono kajian nyara, katakan Supri sebenarnya ni, eh? Supri kajian nyara. Lalu kajian nyara kan koyok-koyok nak dua ruas, mandi. Lah sing kiai ini asli di sini kau, wong ni ya wong tua, masih ketinggalan zaman. Nak dua ya rapat lewat tegas sesuatu pelintar. Wis ra kaya kabeh nak disimak. Kuwi terus Supri mrene ngene, "Mbah, kowe kok nak dibagi donga tahlil, kekno aku, kok tak isplek." "Mbah, kowe kok nak dikei donga tahlil, kekno aku, engko tak kei 10.000." Ngono kuwi ya ono kok. Wong ngetek ora iki. Lha kula ora crito ngarang niki enten-tenan. Sampai ambisinya seperti itu tuh. Pengen diundang kiai sampai ono kiai ini sing asli dungo gue kayak no aku mbah ini gue tak upahi 10.000 berarti nak ono order sedino mau ning kubur kok ping papat 40 alasannya apa? Alasannya setuwo niki berhubung kula sampun sepuh nggih kula pengin sing nom-nom niku dungo luwe-luwe Haji Supri dungane mandi barkama
Mekah dan lain sebagainya. Terus niki donga salajengipun kawula suwanaken dumateng Haji Supri. Supri niki sampe udeg-udegan srobana ngatina. Maca nang blesare ra. Kuwi yo ono kok. Iki padha iki berarti. Jadi wong sing ora iso nggon-nggonake napa niku ilmu ne Gusti. Gusti Allah. Nah ana wong alim kok ora iso nglakoni ilmune padha karo keledai utawa khimar dimomoti kelawan kitab suci. Nah ana wong kok pengin dadi kiai, pengin dadi ustaz tapi ora di murid, ora di musala, ora di pesantren, ora di masjid. Kok terus dalil dengan dalan, napa-napa didalili ning pasar dalil, oh dalil lah iku berarti dia ora iso nggunakake ilmune. Paham nggih? Paham nggih? Nah ikilah man lam yantafi bi qalilil ilmi fa huwa minal intifa bi kasirihi abadu. Sing sapa wonge kok dikeki ilmu sithik kok ora iso ngalap manfaat. Umpama dhek dikeki ilmu akeh wae iku semakin jauh dari Allah. Krana apa? Krana ora iso nglakoni ilmune. Paham nggih? Intine napa? Sithik-sithik lah. Sing penting dilakoni. Nak sama kayak akhir kita usah mungkin, ya mungkin saja tapi terdok rapat tak mungkin. Jadi mau ngalim rapat tak mungkin. Nanti ketoro rai ini ngalim ini ketoro. Tapi ngaji ini kita boleh barokah. Oh si ngalim kita mau saya kius ngalim. Mondo iya 10-an tahun, wingi kai. Orang saya kius apa mana Supri. Kenal ngaji gitu ini sore ini saya gitu. Kecuali kita tak strom itu, jika ingin mulak laduni, kayak sakdun itu goblok. Neng dia khidbah karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pengen ya Rasul, saya itu orang yang bodoh, ngapal ke lalinan, tapi kulo ngaji nonton itu gue suka kulo. Datar kamu bi, kulo pengen khidbah karena panjenengan, luwe nak panjenengan ngai iso ngai ilmu lewat transfer. Ora ATM tok. Sampai segitunya itu sahabat pada saat itu. Akhirnya khidmah karo Rasulullah oleh melayani Rasulullah temenanan akhirnya diundang oleh Rasulullah. Wis sak dunten. Ah mboten kula tak meniki mawon. Wah rene yo ono kalangan sahabat-sahabat penggede-penggede sahabat ono Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abdurrahman bin Auf. Abdullah bin Zubair harus komplit sahabat-sahabat pinter-pinter. Lah saat kan diceloki karo Kanjeng Nabi diundang kan ya biasa kan kena nawang melarat melu rapat tau ganteng goblok rendah diri wis jamane Nabi wis ana ora saiki tok apa meneh kok diundang rene terutama nak ngene-ngene iki cacah iki kene ana kene jer paris iki moh deh panas dari ini. Mula kenal ya jengkel. Kau kan di Serkia ini kok mau inopo? Isin. Lagi kau orang sakit tak? Zaman di sini ya ono rupanya sakit di konjejer Rasulullah mau krono deh rumongso budu elek orang duwi resol popo kok jejer karo kanjeng Nabi. Tapi dipaksa karo kanjeng Nabi. Eh mereka kan tal ijis ala jenbi. Ya Sa'id, ta'an di surah Idris ala jambi. Rene, nggih, main. Akhirnya dipesok oleh Rasul. Sendiko dawuh ya Rasul. Lebaik ya Rasul. Lising kinarito. Gelem tapi dengan terpaksa. Sampai malu-malu dengan diprokni kono. Oh, diprokni kono. Makanya berjejer kalian Rasulullah terus Rasulullah ngendika iftah buka o saat famaka mulutmu faba suko nabiyu sallallahu alaihi wasallam.
wasallam famahu. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngidoni cangkeme sinten? Sang. Didoni cuh ngono langsung. Riyake lebih lu ngono. Akhirnya saat itu terus jadi pinter. Saat itu jadi pinter langsung mendadak. Nah ini mungkin cakal cikal bakar ilmu laduni. Fil laduni laduni kalla wafi. Ya, tapi Siti ilmu laduni. Cikal bakar ilmu laduni karena ilmu laduni itu ilmu yang didapat tanpa melalui proses belajar. Langsung bim. Ono sing ilmu laduni ku mau lewate poso. Iso tenan borah aku ya rendeng, tapi aku tak lakoni ngono ya ora pinter-pinter jaman dhisik. Bahkan aku meh mati niku. Nglakoni ilmu laduni jarene. Jadi posone 7 dino iku mau sing hari pertama bukane ku mutih 7 kepel. Ya setelah itu poso meneh tapi ora wisol terus ke tapi ora wisol tapi buka baru itu poso lagi. Hari kedua 6 kepel, hari ketiga 5 kepel, terus begitu sampai terakhir hari 7 adalah sak kepel. Ya Allah wis kalau petok-petok lemes tok. Lemes tuh, lemes-mes. Jadi ini ilmu laduni. Tapi kok yora pintar-pintar ya. Tapi kok yora pintar-pintar pada saat itu. Pada saat itu. Tapi Gusti Allah kan arep membuka, ya, arep memfutuh hatinya seseorang. Itu orang-orang dalam. Karena guru Nikola terus restoran meneng memang untuk aku. Mengapal ke Alfia, kalau ngapal ke Alfia 3 bulan kata. Kalau soan, kalau ngapal ke Alfia aku orang paham di so iso dewi, amin, alfa tk, rotok. Kalau kau poso laduni, kalau kau urung pinter di so iso dewi, amin, fatihah. Mungkin saja ya, mungkin saja barokai khidmah, barokai gugu omongan kiai, mungkin saja difutuh kalian Gusti Allah puluhan tahun kemudian, mungkin saja, mungkin saja. Nah kalau saat mau langsung pinter karena itu nih kanjeng Nabi lah, nak mau kita itu nih paling gaber-gaber riak kutok gobloknya tetep. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Munazi'ul aqdari, utawi wong kang nentang pira-pira takdir. Munazi'ul aqdari utawi wong kang nentang pira-pira qadar. Kodari Gusti Allah iku man wong istakbaha kang bilang Allah sapa man min akhihi sanging seduluri man ma ing perkara layat khulu kang ora mancing layat khulu kang ora mancing apa ma tahtal ikhtiyari ing dalem ngisore pilihan ing dalem ngisore atau wilayah pilihan. Munazi'ul aqdari utai wong kang nentang pira-pira takdir alati yu aqdar qadar kang wis memutus ha ing aqdar sapa al-qaharu Allah kang maha maksa wa aradalan
ngresake sapa Gusti Allah jarayanal magdurati ing lumakune pira-pira perkara kang den takdirake jarayanal magdurati ing lumakune pira-pira perkara kang den takdirake ala wafkiha ing atase cocoke akdar ala wafkiha ing atase cocoke akdar sapa aljabaru zat kang maksa iku men wong istakbaha kang milang ala sapa man min akhihi sange sedulure man fil islam ing dalam islam maing perkara layat kulukan ora manjing apa matah tal ikhtiari ing dalam ngisore pilihan ail ikhtirazi tegese ngrasa anu sange man bi an layak dira gambara piento napa niku ora mampu sapa man ala faqi nafsihi ing atase mecat napa niku jiwane man anu sange man wa ma utai perkara yalta bisu kang nandangi bi kelawan masa paling sa menungso iku layah lu ora sepi so paling sa ima ayakuna ono kalane arep yen to ono apa mato atan iku taat au ma uta perkara yu tawassalu kang di gunakake opo bihima ilaiha maring to'at yu tawassalu kang den gunakake opo bihima ilaiha maring to'at awyakuna utawa ono opo ma ono iku maksiatan rupo maksiat awma utawa perkoro yu tawassalu kang den gunakake opo bihima ilaiha maring maksiat awlayakunu utawa ora ono opo ma ono iku to'atan dari to'at wala maksiatan lan ora iku rupa maksiat wala malan ora barang yu tawassalu kang den gunakake apa bihima ilaihima maring maksiat lan taat ilaihima maring maksiat lan taat fastiq bahu tarkit taati utawi milang ala ninggal taat fastik bahu tarkit to'ati utawi milang olo ninggal to'at wama lan barat yutawassalu kang den gunaake opo bihima ilaiha maring to'at wa fi'lul maksiyati lan lakoni maksiat wama lan perkoro yutawassalu kang den gunaake opo bihima ilaiha maring maksiat iku matlubun den purih iku matlubun den purih atau dicari iku matlubun den purih syar'an ing dalam syarak walaisalan ora ono iku fihi ing dalam istiqbahu tarkit ta'ah walaisalan ora ono iku fihi ing dalam bahu tarkit ta'ah apa munaza'atul akdari apa munaza'atul akdari nentang piro-piro qadari Gusti Allah li'anal ladhi krono sak temene dat qadaro kangwus nentokake qadaro kangwus nentokake sapa alladhi ha'ing akdar wahiyo bismillahirrahmanirrahim Bismillahirrahmanirrahim. Qadara kamus nentokake sapa alladhiha ing akdar. Wa hiya alladhi iku alladhi dat amara kangus perintah nggih. Okay. Amara kangus perintah sapa alladhi bistikbaki hadhil umuri kelawan milang olone ikilah pira-pira perkara. Bistik bagi hadil umuri kelawan milang olone ikilah biro-biro perkoro wal istik bahuma utawi milang olone barang siwa dalika kang sak liyane mengkono
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Siwa dalika kang sa'liyane mengkono-mengkono istiqbahu tarkit ta'at, istiqbahu tarkit ta'at iku munaza'atun nentang laha iku is iku munaza'atun nentang laha. Bismillahirrahmanirrahim. Laha maring akdar, laha maring akdar id la yakunu krono ora ono opo al amru perkoro illa ala tibkiha kejobo ingatase cocoke akdar illa ala tibkiha kejobo ingatase cocoke nopo akdar. Dari itu nopo kok piro-piro nopo takdir. Walam yakmur lan ora perintah, walam yakmur lan ora perintah sopoman dat atau Allah qaddara kang wis nakdirake, qaddara kang wis nakdirake sopo Allah ha ing akdar bistik bagi zalika kelawan milang olone mengkono-mengkono man. Waman utawi sapa ing kunazaa nentang sapa man al aqdaro ing pira-pira takdir ta'arudho mengkono limentokake, ta'arudho mengkono limentokake lil iqtirodi maring nentang alal hakimi ing atase Allah kang maha bijaksana al qahari tur kang napa niku maha maksom katerangke. Munazi'ul 'aqdari man istakbaha min akhihi ma la yadkhulu tahtal ikhtiyar. Orang yang menentang takdir adalah orang yang menganggap rendah saudaranya yang tidak masuk dalam pilihan. Maksudnya wong sing nentang takdir iku siapa to? Wong sing senengane ngelek-ngelek, wong sing senengane maidu karo nasibe koncone. Paham ya? Ditulis orang yang menentang munazi'ul aqdar, orang yang menentang takdir man istakbaha min akhihi, orang adalah orang yang menganggap rendah. Istakbaha itu milang olo, orang yang menganggap jelek, orang yang menganggap rendah akhihi saudaranya. Malayat kulu tahatal ikhtiar yang tidak masuk dalam pilihan. Lainak uang dikon pilih yuk pilih. Aku pilih anaknya Wong Sugih, aku pilih anaknya Soeharto, aku pilih anaknya Lim Sio Liong, aku pengen anaknya Soekarno. Nah dikon pilih. Ini berhubung takdiriku serai iso. Aku lahir yus kiniki. Sampeyan lahir wis ngono kuwi, Kang Solih iki lahir wis ngono kuwi. Wis ngono kuwi ora iso milih. Ora iso milih dari rahim yang kaya. Ora iso milih dari keturunan wong sing hebat. Ya wis iki takdir Gusti Allah supaya ngono kuwi mau ya ana ono sing apik ya alhamdulillah, sing elek ya diterima, ngono lho. Lah nek ono wong kok senengane ngelek-ngelek, senengane maido, senengane menganggap hina terhadap nasibe koncone, nasibe tonggone, nasibe sedulure, sejatine wong iku mau menentang takdirnya Allah. Ya apa to kin-kin? Awe dhisik kowe koyo ngono, ya iki wong sing nentang takdir Gusti Allah, apa ya ora gelem sing kaya Solikin, ngene lho maksude. Bojomu kok cerewete koyo ngono to kin? Joki karo sapi rak wis. Lah kok ya ana sing gelem. Lah kuwi judune kaya ngono kuwi dileleh iki narek entuk kuwi ya direwangi ngendhat kok. Ah ora kaya. Paham ya? Lah ya niku nek ora dipaske, dipolke takdir Gusti Allah, iku mau awake dhewe iku grutu. Lah nek ana wong kok senengane grutu iku berarti wong sing nentang takdir Gusti Allah. Ya Allah Gusti, padha-padha kawula panjenengan padha-padha urip bae yo. Para tahu ibadah karo panjenengan pelasuge
kula niku ibadah karo jenengan, tahajud karo jenengan, ibadah poso apa jungkung ibadah karo jenengan, palah mriku kula niku larate kaya ngene. Kancane wis tuku tuku mobil, stak bunder kula njik. Pit mundake yo Vario, kene ora kredit ora? Ora iso ora ged. Wah, jaman iki piye to Gusti, Gusti ora perlu kuwate sampeyan. Lah iki wong sing kaya ngene iki mau berarti wong sing nentek takdiri Gusti Allah kaya ngene iki mau grutu lan senengane ngelek-ngelek nasibe kon kanca. Krana apa? Nasibe awake dhewe, nasibe kanca iku mau tidak masuk dalam pilihan pilihan dhewe. Nah, pilihane awake dhewe iku senengane ya dilairke saka wong sing sugih pilihane. Tapi jebule yo pakmu yo ora patok duwe. Mati ora marisi tanah, ora marisi dadah, ora marisi omah, malah marisi utang. Wah, wis. Ribet. Nah, niki. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ridha utawi ridho bil qadha'i kelawan putusan Gusti Allah iku yang tafi dadi ilang ma'ahu sartane ridho apa al-iqtiradu nentang Allah ing atase Gusti Allah wa yaqala tetep ma'ahu sartane ridho apa at-talabu golek apa at-talabu nyuprih lima maring barang yang baik yang sayang jo apa ayat lubah kara pento den golek apa mak wal harabu ta'ilu mayu mimma sanging perkara minhu sangking nopo min sangema bismillahirrahmanirrahim yuhrubu kang den playoni apa ma yuhrubu kang den playoni apa ma arido utawi rido bil qodai kelawan keputusane Gusti Allah aso diri kang metu minal hakimi sanging dat kang moho bijaksana al alimi tur kang moho ngerti alladzi kang amaro kang wis perintah sapa alladzi bi ibadati kelawan nyembah ing alladzi wanahalan perintah wanahalan nyegah sapa alladzi an maksiatihi saking maksiat ing alladzi iku yang tapi dadi ilang ma'ahu satane rito ma'ahu satane rito apa al iktiradu opo al iktiradu nentang Allah ing atase Gusti Allah. Alladzi yadat yatasarrafu kang nanjake yatasarrafu kang nanjake fi mulkihi dalam kerajaane alladzi yatasarrafu kang nanjake o sapa alladzi fi mulkihi dalam kerajaane alladzi kaifa hale kaya apa ya sa'u ngarepake sapa alladzi bi hikmatihi kelawan hikmahe napa bihikmati kelawan kebijaksanaane alladzi bihikmati kelawan kebijaksanaane alladzi wa anni lan sakmene ingsun iku liturabi keduwe debu ayak tarido ing arep ento nentang ala rabbil arbabi bismillahirrahmanirrahim ing atase pangerane pira-pira zat kang mengerani ala robbil arbabi ingatasi pengirani piro-piro datkan mengirani wahi bekolan tetap mahu satani rito opo atola bunuh prih lima maring perkoro yang bagi yang sausu opo ayat luba opo ayu telaba arbiento dipuri wahua utawi ma dipuri nawa opo ma opo ayu telaba ingatasi dipuri opo ma wahua utawi ma iku ma perkoro yukor ribu kang markake opo ma ilaihi maring alladhi utawa rob ilaihi maring rob utawa alladhi paman mengkotawi sopoh yang hasola ngasilake sopoh ma dhalika yang mengkono-mengkono ma fal yahmat dan namengko becik mujio sopoh man maulahu yang bendoro ni man alama yang atasnya bawa alama yang atasnya perkoro Allah kang wis nguasani sapa maulahu ing ma wal harabu lan lumayu mimma sanging perkara minhu sanging ma yuhrabu kang den lumayuni apa ma
bahwa utawi ma iku ma perkara yuk idu kang bisa apa yuk yuk idu kang iso ngedui ya. Yuk idu kang iso ngedui apa anu ma waman utawi sapa iku ubtulia kang den coba. Bismillahirrahmanirrahim mangkote sapa wae iku ubtulia dicoba soman pitar kimang lawan ninggal perkara yang baik yang saya jo opo taksilu oleh ngasilake mak wa fi bismillahirrahmanirrahim ini sama apa wa fi li apa wa fi lu eh bismillahirrahmanirrahim ai pitar kima yang bagi pitar kima wa fi lima kata dia bismillahirrahmanirrahim wa fi lima lan kelawan lakoni perkara yen bagi kang sayojo apa tarku ninggal ma fala yalumanna mengko aja maidu temen sapa man fala yalumanna mengko aja maidu temen sapa man illa nafsahu kejaba ing awak dhewe ni man walayat tahid lan ojo ngalap sopeman kodo Allahi ing keputusan Gusti Allah ta'ala alaih maha luhur Allah ojo ngalap hujatan ing dadi dalil fidalika ing dalem mengkono-mengkono bitar kima yang bagi taksiluhu fidalika ing dalem mengkono-mengkono bitar kima yang bagi taksiluhu balillahi balik iku tetap kedui Gusti Allah al-hujjatu utai hujjah al-baligatu kamus balik al-baligatu kamus sampai walau sya'a mengkoh lamun ngersake sopa Allah utarab lahadah mengkoh nyakti nuduhake sopa Allah hum ing makhluk ajma'ina hale sekabihani ajma'ina hale sekabihani tak terang lagi arido bilqada yang tafi ma'ahu al-iqtiradu alallahi ya rela terhadap kodok kodari Gusti Allah ya itu bisa menyebabkan hilangnya sifat menentang tulis ya rela terhadap kodok kodarnya Allah itu bisa menyebabkan hilangnya sifat menentang kita kepada Allah. Wayab koma hutolak lima yang bagi ayu telaba dan mencari sesuatu yang memang harus dicari. Wayab koma hutolak lima yang bagi ayu telab dan mencari sesuatu yang memang harus dicari dan lari terhadap sesuatu yang dia haruslah lari. Rela terhadap kodok kodarnya Allah itu bisa menyebabkan kita menghilangkan sifat menentang kita kepada Allah. Terus wayaqo ma'ahu talab lima yang bagi ayu talab dan mencari sesuatu yang memang harus dicari. Wal harabu mimma minhu yuhrabu dan lari terhadap sesuatu yang dia harus lari. Penjelasannya ngeten. Nak sampean iku rela terhadap qadar Gusti Allah berarti bisa menyebabkan hilangnya sifat menentang kita kepada Allah. Allah mana tuh nilai mati?
Asal ini kia dia umur suge ya wis umure wis widah ya wis kaya ini kia mau kanan wis so numpak motor mabur aku wis numpak yo perahu ya wis ikhlas rido. Nah kue lebih sifat kaya ngono berarti kue hilang sendirinya sifat menentang kepada Allah. Ora rido wis ra ono, tetep awake dhewe rido. Terus dan mencari sesuatu yang memang harus dicari. Lah ana perkara sing apik kok kowe mampu dikejar. Tapi nak mbok kejar iku mau kok ora iso. Ya sudah kowe merasakan kowe wis rumangsani. Ora iso ngono. Nah, ya wis kaya ngene iki mau aku ya wis usaha tekan dindi tak rewangi bakul sapi bangkrut. Bakul pite, pite itu dobel. Bakul bebek, bebek ya ora kendhok. Bebel mak wis segala sesuatu usaha dikejar. Karena memang ada sesuatu yang bisa untuk dikejar. Lah nek wis dikejar ki ora iso. Kemudian kamu harus lari, ya. Dan lari terhadap sesuatu yang dia harus lari. Kowe nak lari rusak awakmu. Krono apa? Krono ana kerusakan ning ngarepmu iki sudah jelas. Nak kowe ora lari bakal rusak. Maka kowe menyerang pada saat yang tepat, mundur ya pada saat yang tepat. Contoh meneh ya. Sampeyan iku wis usaha kaya ngono iki mau, wis ketok nak sampeyan iku bangkrut, ora usah mbok teruske, ngono lho maksudnya. Ini usaha pertama kalimu harus dikejar. Ini pada saat kamu kok serai bisa dikejar, kok malah tidak semakin parah. Ini tak terus kamu so entek dada umah kabeh iki. Kamu harus lari. Balik usaha mengamal segala yang lagi. Jadi pada suatu saat kau akan mengejar sesuatu dikejar. Pada saat kowe kok ada peluang, ada kesempatan dirimu nak tak terus ke jadi rusak, kowe lari. Yolah. Aja terus ngene wah wis kadung kepalang buasah ae. Melarat ben melarat, rusak ben rusak, tetet ben tetet. Ya iki berarti ngendat. Ya, berarti ngen. Pun ya. Monggo napa ingkang kawula sampaaken dados ilmu ingkang barokah manfaat. Inti ini betul ya wala ajra al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya kena muda iya kena salat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada yang tanyakan deh. Iya. Ini petani sih.